Angel kuwi. Mbok dirungokne to. Abahe dawuh apa? Wong ki aja dibanding-bandingke. Wong kok ngene Kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti salah. Rungokno wi, Rungokno. iling-ilingen. Wong ki mbok paham karo abah nderekne wis taun-taun. Pirang-pirang tahun nyantri karo aku ora Nyang-nyang ngerti. pirang khairunas anfahum linnas. Masya Allah, Bah. Percil. Ini mondok nih. Jelas, Pit. Kowe jelas mesti muridé Gus Samsuri. Samsudin. Samsudin. Lah iki tanggane Samsuri. Arek iki. Mancing-mancing lho, lambemu lho mancing-mancing. Wis kene iki ngempet-ngempet ngono kuwi. Niku mati. Tak takon. Samsudin ki arek ngendi? Blitar. Blitar. Percil arek ngendi? Blitar. Oh ya murite berarti ki murite. Jelas kowe, jelas, Sil. Nah, persoalannya adalah kalau kiai nyambi rodok dukun aku ora masalah. Yang menjadi persoalan adalah dukun dianggap kiai. Ana wong stroke, disetrum sikile nganggo keris, bono kerisnya tuku ning Shopee. Lah ya lah. Nggih niku kala wingi nggih wonten lho sing ten mriku nggih ana ya Pak. Lah ya gurumu kuwi kok dadakno. Heeh. Wong nggon kowe wong wetenge tak iseni radio. Tak setel palapa akhirnya koweri ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahil qail. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wal tanzur nafsum ma qaddamat lighad. Wattaqullah innallaha khabirum bima ta'malun. Al-ayah. Allahumma salli wa sallim wa barik ala hadan nabiyil karim sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para masyayikh, para kiai, para habaib, tokoh agama, tokoh masyarakat, para sepuh pini sepuh, takmir masjid dan musola yang saya takzimi, para pejabat yang berkenan hadir, wabil khusus sahabat saya Bapak Bupati Gus Irsyad beserta jajaran Forkompinda yang saya hormati, segenap panitia pengajian dalam rangka santunan anak yatim, peringatan Tahun Baru Islam yang saya banggakan, sahabat Ansor Banser yang saya cintai, hadirin hadirat warga masyarakat Gempol Pasuruan rahimakumullah. Makan gorengan, minumnya susu. Hei orang Pasuruan, I love you. Iyo cerewet. Alhamdulillahirabbil alamin atas skenario Allah. Di Mina saya ketemu dengan Pak Bupati. Pak Bupati merencanakan mengundang saya di bulan September atau Oktober. Ternyata warga masyarakat Gempol bisa mendahului Bapak Bupati. Itulah kenapa saya sering mengatakan manusia boleh berencana, tapi ingat isi ATM yang menentukan. Mungkin Pak Bupati ini baru seminggu kundur haji Pak Bupati ya. Saya sudah 20 hari. Mumpung ini masih bau tuh, tanah suci, saya doakan semoga warga masyarakat Gempol dan sekitarnya segera dipanggil oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Larung rampung cangkemmu wis amin. Segera dipanggil oleh Allah untuk menunaikan ibadah haji dan umrah. Bapak Ibu yang saya muliakan, saya meyakini dengan sepenuh hati tidak ada satupun kejadian di muka bumi ini, baik yang sifatnya menyenangkan maupun yang tidak menyenangkan, kecuali atas izin Allah. Termasuk pertemuan malam hari ini yang bagi saya sangat menyenangkan, walaupun kurang menyenangkan karena belum ada kopi dan degan. Saya tidak minta, hanya mengingatkan. Nah, kalau kita meyakini bahwa semua kejadian itu atas izin Allah, maka disitulah kemudian kita sebagai hamba harus yakin tidak ada satu perkara pun yang luput dari pantauan Allah. Mungkin manusia bisa dibohongi, bisa ditipu. Apa yang kita lakukan bisa dimanipulasi. Contoh, ibu-ibu, mbak-mbak, mas-mas, posting foto di medsos, itu rata-rata manipulasi. Fotonya lebih indah daripada aslinya. Postingannya wow. Begitu ketemu asli orangnya, weh. Makanya saya sering bilang, tolong kalau posting foto jangan diedit cakep-cakep. Kasihan Gus Miftah yang sudah cakep dikira editan. Manusia bisa kita tipu, tetapi Allah tidak bisa kita tipu. Karena Allah mengatakan wa makaru wa makarallah wallahu khairul makirin. Sebaik-baik pembuat makar itu adalah Allah. Mau sehebat apapun kita menyimpan bangkai pasti bau. Maka hari ini saya posting barusan mau berangkat ke sini Pak Bupati. Saya mengapresiasi kerja Pak Kapolri. Alhamdulillah. Ini membuktikan apa? Tidak ada satu orang pun yang kuat di muka bumi ini. Makanya kamu jangan bangga ketika jadi anaknya siapa atau jadi temannya siapa. Karena nggak ada backing yang kuat. Gak ada orang yang kuat. Yang kuat itu siapa? Aturan. Yang kuat itu apa? Kesatuan. Maka disitulah kita diperintahkan untuk taat aturan. Saya tadi cerita di Mojokerto Pak Bupati, ketika saya di Bali, saya ketemu dengan bule dari Australia. Kebetulan saya beberapa orang dari Australia masuk Islam kepada saya. Saya di pinggir pantai kepada bule yang sedang sumur, susu dijemur. Lah mongko tangan tok, Ci. Kopine kene, Cuk. Ini lah, Cuk. Makasih ya, Mas. Kok hari ini bisa matching ya? Taplaknya biru, cangkirnya biru, baju saya biru, sempakmu. Bismillah. Mohon izin Pak Bupati, kalau saya dikasih kopi panas langsung saya minum. Karena saya punya prinsip, jangan pernah kamu sesali kopimu dingin. Kenapa? Karena ketika hangat tidak pernah kau hargai. Sangite. Saya di Bali ketemu bule. Bulenya tanya sama saya begini, kebetulan cewek. Saya mau tanya sama Ustadz, kenapa agama Islam itu banyak aturannya? Dia tanya, kenapa agama itu banyak aturannya? Saya tanya pura-pura sama dia. Contohnya apa, Mbak? Islam itu banyak aturannya, apa-apa nggak boleh. Babi enak nggak boleh. Bahkan di Indonesia begitu ada orang bikin rendang dari babi, marah-marah. Maka saya bilang, sejak kapan rendang punya agama? Saya dihajar lagi, dasar Miftah pekok. Oh, pekoknya payu kok. Banyak kemudian yang menurut orang-orang ini tidak masuk akal. Babi enak nggak boleh. Kalau saya jawab kenapa babi diharamkan karena mengandung cacing pita, jelas salah. Karena babi itu tidak mengandung cacing pita, tapi mengandung anaknya. Lah masuk anakmu. Minuman keras yang menurut mereka enak diharamkan. Perempuan dipenjara dengan aturan. Harus ditutup auratnya, berjilbab. Mau mendekatinya, bahkan untuk menyentuhnya harus halal dengan akad. Ini perempuan. Lah, menurut orang-orang yang rasional, sok rasional seperti orang-orang ini, mereka bertanya, kenapa agama kok banyak aturannya? Saya jawab apa waktu itu? Iya, agama itu didesain banyak aturannya. Kenapa? Karena manusia banyak maunya. Kuwi cangkeme ngopo kuwi? Oh, lungguh Mas. Tolong yang di depan duduk. Ingat, mereka datang pengen melihat wajahku, tidak pengen melihat bokongmu. Kamu jangan duduk di situ, jangan berdiri. Kalau kamu duduk di situ seperti hari Minggu, nggak masuk. Nah, agama ini didesain untuk membuat aturan. Kenapa? Karena manusia ini terlalu banyak mau. Jangankan agama loh. Nggak ada satu lembaga atau konstitusi pun yang tidak ada aturannya. Pasti ada aturannya. Contoh, Pak Bupati di kabupaten, pasti ada aturan. Ada rule of the game, minimal ada SOP-nya. Polisi yang punya kuasa, punya senjata, ada aturannya. Maka untuk menegakkan aturan dibuat propam, divisi provos dan pengamanan. Makanya walaupun punya kuasa, punya senjata, tidak boleh semena-mena. Seperti kasus terakhir, ada polisi nembak polisi di rumah polisi, ditangkap sama polisi, diperiksa sama polisi. Sing mumet ndase polisi. Artinya apa? Polisi yang punya kuasa saja tidak boleh semena-mena. Harus tunduk kepada aturan. Yang perlu saya ingatkan hari ini, anak-anak belajar medsos. Kamu bermedsos juga ada undang-undang walaupun tidak tertulis. Maka saya selalu bilang, kalau kamu posting, postinglah yang penting. Jangan yang penting posting. Jangan posting yang hoak. Kayak kemarin yang rame itu apa, Pak Polisi? Awas, naik motor pakai sandal jepit ditilang. Itu hoak. Saya pastikan itu hoak. Itu hanya himbauan. Bagi yang berkendara motor jangan pakai sandal. Kenapa? Karena kalau terjadi insiden dan kecelakaan bisa lebih parah dibandingkan yang pakai sepatu. Lagian kalau Pak Polisi takut, kalau lihat ibu-ibu naik motor pakai sandal. Kalau ditilang, jikok sandalnya nginapuki cangkeme polisi nih. Wong wedok dilawan. Wong wedok niku rating nengen menggok ngiwa sih. Ki ratinge neng ndi menggoke neng ndi, kuwi wong wedok. Apa meneh wong wedok sing nangkep polisi lanang, tetep sing salah polisi lanang. Kenapa? Karena perempuan gak pernah salah. Pak Bupati kula aturi iki. Wong wedok niku kalau wong wedok niku lucu. Ciri-ciri perempuan itu kalau disakiti nggak pernah lupa, kalau menyakiti nggak pernah ingat. Itulah perempuan. Nggih ta? Wonge ya teko iki. Ya melu guyu gitu loh. Biasanya jilbabe pink. Sing jilbabe ijo insyaallah. Luweh parah. Makanya kita dilahirkan di dunia ini pun juga ada aturannya. Aturannya apa? Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah aku ciptakan jin dan jun kecuali untuk beribadah. Berarti apa? Aturannya kita hidup untuk beribadah. Nah, mekanisme beribadah itu juga diatur. Bagaimana kamu bisa beribadah? Makanya kalau orang yang hanya mengatakan saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis. Al-Quran dan Al-Hadis banyak kemudian peraturan yang tidak dibuat rinci. Makanya apa yang disampaikan oleh Al-Quran, kemudian diterangkan oleh hadis, kita belum paham oleh hadis, dibutuhkan ijma dan kias. Makanya saya dulu ketemu, Pak, sama orang-orang yang luar biasa, mereka mengatakan apa? Kiai NU itu kalau ngaji tidak pernah kembali kepada Al-Quran, tidak pernah kembali kepada Al-Hadis. Beda dengan kami, saatnya kembali kepada Al-Quran, saatnya kembali kepada Al-Hadis. Saya ditanya, respon Gus Miftah, ya. Kiai NU nggak pernah teriak-teriak saatnya kita kembali kepada Al-Quran. Kenapa? Karena Kiai NU tidak pernah meninggalkan Al-Quran. Kenapa kita tidak teriak-teriak saatnya kita kembali kepada Al-Hadis? Karena orang NU tidak pernah meninggalkan hadis. Orang-orang yang mengatakan saatnya kita kembali kepada Al-Quran, saatnya kita kembali kepada Al-Hadis, karena mungkin selama ini mereka meninggalkan Al-Quran, meninggalkan hadis. Milo balik. Kayak saya dulu seminar, Pak, sama orang-orang itu. Mereka kan kalau ngaji biasanya pakai PowerPoint, Pak. Pakai slide, pakai PowerPoint. Saya nggak pakai apa-apa. Inilah kelemahan Kiai NU. Kalau ngaji nggak pernah pakai PowerPoint. Apa jawaban saya? Iya. Kiai NU tidak pernah menggunakan PowerPoint. Kenapa? Karena orang yang menggunakan power, menggunakan point, karena mereka sadar diri, mereka tidak pernah punya power, mereka tidak pernah punya point. Mila kowe dadi banser pede le. Ning kumismu dikerok jijiki. Tapi nggak apa-apa. Kalau punya istri, punya suami berkumis, pertahankan. Fik dia lele bukan buaya. Iki yang ngono jijik banget iki. Saya itu kalau delok kumis geli, Pak. Karena kan ada hadis yang bunyinya al-khamsatu minal fitroh. Fitroh itu ada 5. Yang pertama khitan, sunat. Yang kedua ngetok kuku, yang ketiga ngerok kumis, yang keempat mencabut bulu ketiak. Jadi ibu-ibu suaminya mulai dari sawah, turu, cabut kelek, sunnah Rasul. Paling gebuk cangkemmu yu. Kemudian yang kelima mencukur bulu kemaluan. Tapi ingat dicukur dewi. Jangan dibawa ke salon. Engko digawa ning salon. Pak Bupati mau apa, Pak? Cukur. Cukur apa? Rebonding sisan ya. Menjijikkan. Makanya bocah-bocah ancer-bancer bangga li dadi wong NU. Walaupun kamu duduk di bawah tanpa tikar, gak apa-apa li. Insya Allah pulang pengajian saya doakan little body. Silite gatel kelebon wedi. Iki ya ngono banser wetenge gede iki. Aja lemu-lemu ser. Di Jogja itu ada pernah penelitian survei di rumah sakit. Dokter memberikan survei, akhirnya mengeluarkan keputusan. Wong lanang sing wetenge gede biasane manuke cilik. Lah hati-hati. Ya hati cilik ana. Ah, ya Allah. Ya tak wetenge gede, begitu dibuka isine mung kaya pentil. Loh, ana sing lemu ning kene. Makanya Gus Miftah slim perutnya. Karena manuke gede. Buka matamu, buka lho. Cangkeme ora dibuka hoak. Nah, agama hadir untuk memberikan aturan. Manusia lahir sudah langsung diatur. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Untuk beribadah. Tugasnya apa? Inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lah, sekarang yang menjadi persoalan itu, Pak Bupati, banyak orang salah tafsir tentang khalifah. Sehingga kemudian apa? Hari ini banyak orang yang berpikir Pancasila bukan sebagai ideologi yang tepat. Tidak mau hormat merah putih. Tidak mengakui bentuk negara kesatuan Republik Indonesia. Terprovokasi dengan paham-paham yang diimpor dari Timur Tengah. Contohnya khilafah. Ini fakta terbaru, sampai ngeri kalau saya kasih tahu. Pemerintah Arab Saudi secara resmi mengeluarkan keputusan. Dai, ulama yang berbicara khilafah dan pengen membangun sistem khilafah, apa keputusan pemerintah Arab Saudi? Penggal dan pancung kepalanya. Sehingga kalau kemudian di Indonesia hari ini ada pihak-pihak yang mengatakan Pancasila sudah tidak cocok dengan Indonesia. Sistem khilafah adalah sistem yang paling tepat. Ini penafsiran yang salah terhadap ayat inni ja'ilun fil ardi khalifah. Lah, hari ini lucunya apa? Kalau kemudian kita lahir untuk ibadah, supaya ibadah benar kita punya aturan, caranya adalah ngaji. Ya tentunya ngajilah dengan cara yang benar. Lah, ngaji carane sing bener niku pripun? Golek guru. Makanya kenapa dalam kitab taklim disebutkan al ilmu bila syaikhin fasyaikhuhu syaitan. Ilmu tanpa guru, gurunya setan. Lah, lucu lagi, di Jawa Timur ada kecenderungan. Kalau kiai modelnya kaya dukun, saya masih bisa terima. Tapi di Jawa Timur sekarang dukun malah dianggap kiai. Kan jancuk. Ngono ku ya percaya loh wong Jawa Timur iki. Saya itu heran, Pak Bupati ya. Jawa Timur itu kan kental dengan NU banget, kota santri. Tapi banyak dukun yang lahir dari Jawa Timur, Pak. Dulu di Jombang ada dukun cilik Ponari. Sekarang Ponarinya sudah tutup, malah akhirnya dijual di mall, Ponari Sweat. Ya kan? Dulu di Probolinggo muncul dukun penggandaan uang. Kanjeng Dimas Taat Pribadi. Boyoke diusek-usek, piuk, diusek-usek, piuk, metu duwite. Saya ditanya sama jamaah, "Gus, minta bisa nggak menggandakan uang?" Nggak bisa. Menggandakan istri, insya Allah. Enggak. Santai, Bu, saya tipe suami yang setia. Walaupun istri saya mau dimadu. "Abah, saya siap dimadu, syaratnya asalkan Abah mau diracun." Matamu aku. Masuk mbahmu, masuk. Kalau Pak Bupati nanya saya madu asli apa palsu, tanya saya, Pak Bupati. Saya bisa membedakan, saya ahlinya madu. Madu taruh di botol, digoyang-goyang, dia kocak, berarti palsu, isinya air. Madu taruh di atas meja, dirubung semut, palsu, berarti mengandung gula. Madu bawa pulang, istri marah, asli. Ra percaya jajalen. Kapyuk cangkemmu. Saya kemarin ngomong sama Pak Bupati di Arab, "Lah, kalau saya pengen menikah lagi, Pak Bupati, saya pengen menikah cewek Arab." "Loh, kenapa, Gus?" "Karena kalau istri saya, istri Arab saya marah, serasa mendengarkan tartil Quran. Efek, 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 sadaqallahul adzim." Wis ngene wae. Aturane piye? Ngene wae. Aku dikancani bocah-bocah iki. Ayo rene iki. Sapa iki? Cil, rene, Cil. Pripun, Mbah? Rene, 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 rene. Percil, tak kenalke, kene kene. Siap. Ini le, Percil kene. Iki Cak Percil. Iki jenenge Cak Kentut. Eh, siapa jenengmu? Oh, Kuntet kok kentut iki lho, sorry, Tet. Tak takon, sing sebelah kanan iki lanang apa wedok? Cek. Lanang, Mbah. Eh? Lanang kula, Mbah. Kayak malah, napa niki, Bu? Makhluk jadi-jadian. Ayo le, disapa dhisik le, jamaahmu le. Nggih. Assalamualaikum. Sing bener toh, salam ora bener iki lho. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah sehat nggih, Bu. Kowe ngerti ra le? Dalam. Aku pengajian sak nggon-nggon iki. Nggih. Mung ning Gempol sing ning meja ora ana tisune belas iki. Tak lirik endi? Sapa panitiane? Eh, eh. Cil, cil. Reken aku, Pak. Lho, sampun padan iki. Kok yo kesusu nesu lho. Ini. Ampun, ampun, ampun. Aman, aman, aman. Nek abahe kereng, nek abahe wedi. Piye, Cil? Kabarmu dina iki, Le? Alhamdulillah sehat, Bah. Lah saiki tak takon ya, kaya awakmu bertiga iki sebagai pelawak ngono iki kira-kira abahmu lak ngomong babagan aturan. Nggih. Lah kalian bertiga itu ada aturannya apa enggak? Nggih wonten lho, Pak. Apa aturannya umpamane? Pokoke wonten kathah didum sithik. Wonten sithik nggih didum sithik. Oh, Terus gitu. aturane nggih namung niku Tak takon, biasanya sing nampa transferan karo sing nampa amplop ki kuwi apa Percil to? Niku, Pak. Nah, aturannya piye biasanya pembagiannya? Nggih ngoten niku. Biasanya kan 50%, 50%. Ah, terus? Mereka meni 100%, kula 10%, Pak. Niku mawon lah nggak lucu, potong 20%. Potong bensin, potong rokok pun lho, Pak. Telas, Pak. Abre kancane tekor iki pripun ngoten lho, Mbah. Tapi nggih mboten. Napa malih teng wilayah mriki, Mbah? Piye, Le? Sae mriki, Mbah. Wis lunas po? Alah, lah duka. Eh. Lah kula manut jenengan e. Heh? Kula manut jenengan iki. Cil. Lah aku mungkin cerita ning Mojokerto. Nggih. Aku wingi tanggal 10 Juni diundang Pak Jokowi ning JCC. Oke, kula ngertos. Nah, ngerti toh? Nggih. Ngaji tentang ekonomi berkah bangsa Indonesia. Nah, Terus? Sama Paspampres saya dikasih waktu 7 menit. Nah, 7 menit, Le. Nggih. Aku disangoni 150 juta. Masya Allah. 7 menit. Nyapa orang ngajak. Lah ning Gempol, Pripun, Pak? Murah dinyang. Mbah piye Pak Suyanto iki wis. Sapa ta panitiane? Burimu iki lho. Sapa panitiane? Pak Suyanto. Endi wonge? Apa wani rene? Lah iki lho burimu. Oh lah iki. Bah, Percil ya. Lah iki. Eh. Diature Oh, ini Pak Suyanto, ini Pak Bupati Iya. ini lho omongmu ini. Lah nggih teng anu Ora kok sing ngono-ngono Pak Bupati kuwi. dereng nggih. Heh? Mbah, dereng. Dereng apa? Dereng nimbali kula kali jenengan. Oh, durung. Dereng nggih. Ning rasa lah kaya bupati ki rasa majaluki, Le. Lah lah pripun? Insyaallah pengertian dhewe. Eh, ngoten. Dadi engko lak Pak Bupati nambah ya ditampa. Nggih, Pak. Ora nambah ya bupatine di WA. Nggih. Nggih. Mangke kula tambahi kebacut. Man niku mangke. Anu, ngisin-ngisini. Percil lu ngisin-ngisini, Bah. Dagelan kaya dagelan rapayu lho. Tawak-tawakne. Bincang napa to, Pak? Rupamu. Kuwi malah yo malah dromos rumangsaku kok iso. Kan aku tau ngomong karo awakmu gitu. Nggih. Salah satu perintah presiden kepada saya melalui Mensesnek, saya diminta untuk membuat kajian kebangsaan di seluruh Indonesia. Leres. Makanya materi-materi pengajian pun selalu saya serempetkan ke masalah kebangsaan. Nggih. Kayak besok ini saya tanggal 14 sampai 16 di Medan, di Polda sama di Poltabes. Kono, Poltabes Medan. Oh, sing waduh Medan ngaturi le. Bolno Polres Pasuruan durung. Dereng. Durung. Kapolresnya ya teko iki. Oke. Paling yo ndelik pokoknya. Eh sini we, men masyarakat jamaah Pak Bupati niki, warga masyarakat Gempol terhibur, awakmu nyanyi dhisik wae. Lah. Eh, ah, Lha nyanyi. apa nyanyi, Pak kula? Nyanyi meneh kok. Aku pengen rungokake awakmu nyanyi kok. Hengki iso nyanyi ra, Hengki? Hengki niku kok nyanyi to, Bang. Sagete ngubetne BPKB-ne kancane kok. Kuwi rasa mbok omong-omong iki masalah pribadi kok mbok omong-omongne lho. Kuwi isone ngubetne BPKB-ne kancane kok nyanyi lho sampean Kuwi kok. nyoto, Heng, ngono Kuwi kuwi. nyoto masa Nyoto. kuwi. Kowe iso nyanyi apa, Heng? Kula Ketake Hengki iki iso joget tanpa itu ya? Saged, Pak. Loh. Jangan jare ngertos nggih. Urung tau ngerti aku. Hah? Duh. Loh. Aku krungu kabar jenenge Hengki iso joget tanpa ditabuhi. Alah, alah, alah. Mboten usah ditabuhi balon niki teng lawang 3 tahun lho, Pak. Oh alah. Nyapa? Kok sering lawang iki lho. Anu, pun enten sing sanjang dhateng jenengan, Mbah. Duh, oh, aku mau dikabari. Kabar. Hengki iso Jajal, Pak. joget tanpa ditabuhi. Tapi jumeneng lho, Bang, mboten napa nggih. Ora apa-apa ngadeg. Mohon izin Pak Bupati mboten Ibu-ibu pamer niki. suka Percil berdiri apa duduk? Itulah perempuan, Pak Bupati. Heng, Di mana-mana suka yang berdiri. kowe aja ngisin-ngisini grup awake dhewe. Aja. Nek abahe nek awakmu pancen duwe kepinteran, keahlian dudono. Iya, sabar to aku. Aku Dudohno. iki ora tau pamer. Lah iya. Mohon izin Pak. Ya. Pak Bupati. Buktekno, dudohno kemaluanmu, Eh, kemampuan. Tak kemampuanmu. sewodok delosor kowe malah ngisi-ngisini CS ku iki. Sorry Mas, sorry Mas. Potong 20%. Eh, Kleru. iki mau wis min mosok mbok potong neh. Kleru omong kok kowe. Ayo, ndang, ngadeg kok. Niki hormat. Nah, iki lho. Hormate sik. Delontong. Nah, niki, delong tong. Lah, delong tong. Delong tong niki lho, delong tong. Sing sae niki lho, Pak. Senyum sik, senyum. Senyum. Lah, Nah, yang ngono senyum. Sawange kan ketara. Mata kanan dibuang kanan. Ah. Mata kiri buak kiri. Kira no goblokmu. Ayo Sinta ayo. Ayo, tok tak tok du tok tak tok ger tok tak tok du tok tak tok ger tok tak tok du tok tak tok dir dang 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 dong dang dong ger e a e gu e a e ger e a e gu huk huk ger e a e gu e a e ger e a e gu huk huk. Asik ngoten niku lho. Niku lho, Mbak. Itu suatu kesenian. Lah, niku tasih alon, alon dereng cepeten niku, Mbak. Jajal lah, tempone agak diundake titik. Saged, saged, saged. Sing ngene ting tiga. Tok tak tok ding tok tak tok dir tok tak tok ding tok tak tok dir tok tak tok ding tok tak tok dir. Dang dang dang. Dong dang dong. E a e gu e a e e a e gu huk huk e a e gu e a e e a e gu huk huk e a e gu e a e e a e gu huk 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 huk. Nah, niku. Suatu contoh menika tarian segawon menika. Asli. Asli. Asli banget. Gila nari segawan kita menghayati banget ya. Nggih. Lah, Kita niki berarti awake niki mengandung musik lho, Mbak. Ora Hengki ku lho. Lah nari segawan kok menghayati banget. Kok sakit? Pertanyaanku siji, apa Napa? Hengki ki sebangsa asu? Ini kan Pleki ya. ini kan boten percados, Mbak. Niki mengandung musik, Mbak. Ngene lah Hengki pinter takoni Heng. Pripun, Mbah? Kowe ngerti ra? Hewan pemakan tumbuhan jenenge apa? Nggih herbivora, Herbivora. Pemakan daging jenenge? Karnivora, Pemakan segalanya jenenge? Omnivora. Lah kanca mangan kanca jenenge asu pora. Lah iya. Ngarahe ning asun. Genah nek kanca kok dipangan dhewe. Pak Bupati, pelawak niku sok mlebu surga. Amin. Alhamdulillah. Ning iya ning cangkeme mampir neraka. Nyapa ya? Nyapa to nek mampire barang kok langsung rono. Diwasen. Mesti mampir ngono lho. Oh. Iki makan Abah matur le. Nggih, pripun, Ya, iki sekalian caca bazar basa Jawa sing apik ya. Sing bener kula iki matur apa kula dawuh? Sing bener iki kula matur apa kula dawuh? Matur, Pak. Matur. Nggih. Kula wingi lucu Pak Bupati. Kan kula lak bodho open house, ana jamaah teko. Sak rombongan, Gus, kula makili kanca-kanca badhe paring dawuh. Wis nganu kae ngempet guyu kae. Ngomong bla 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 bla, kanthi menika monggo salajengipun Gus Miftah kula aturi matur. Ya Allah. Jadi kula dawuh jenengan matur. Bocah-bocah Jawa cah Pasuruan le ya. Wis sak gaul-gaulmu jangan sampai melupakan kearifan lokal. Salah siji napa basa. Minimal karo wong tua. Mila lak ndelok bocah cilik ngomong karo wong tua kowe iki wetengku keri lho. Ya mila kudu basa. Mila kula iki lak ngomong kasar iki mung ning panggung. Lak karo bojoku aku basa kok. Masa? Yo aku basa, aku lak mlebu kamar aku langsung kula ngomong karo bojoku kula matur, "Bunda, Abah dalu menika pengen dahar kerutuk." Ngono. Mangan kerutuk. Oh, ngoten. Awakmu ngerti lah kerutuk apa? Kerutuk niku pakan manuk. Pak. Nah. Ah, wong wedok-wedok buru sadar lho, Heng. Guyune keri. Pertanyaane ngene. Lah kula ngomong dahar iki bener napa salah? Salah. Kula maem jenengan dahar. Ngoten lho. Kula matur jenengan ngendikan. Jadi ini kamu wolak-walik. Lah bocah-bocah nom tetep sak gaul-gaul kuwi le. Bergaulku dengan artis, ngajiku dengan orang-orang yang semua level tetep menjaga kearifan lokal. Napa basa? Mergo basa niku wonten Al-Qur'an dipun sebataken. Qaulum ma'rufun wa maghfiratun khairum min shadaqati yatba'uha ada. Artinya apa? Akan diterjemahkan oleh kuntet. Sewodok delosor malan. Lah iki seneng. Lu salah. Basa Jawa iki penting. Kuwi apa? Dadi wong iki aja nganti ilang Jawane. Kuwi apa, Tet? Mosok ngono kuwi. Al-Qur'an ning ayat 13 surat 20 sing ngono ne golek ana dhewe. Kok rumasaku. Wong ki mbok paham karo Abah nderekne wis taun-taun. Pirang-pirang tahun nyantri karo aku ora ngerti. Nyang pirang khairunas anfahum linnas. Masya Allah, Bah. Percil. He mondok nih. Jelas kowe. Kowe jelas mesti muridé Gus Samsuri. Samsudin. Samsudin. Lah iki tanggane Samsuri. Arek iki. Mancing-mancing le lambimu le mancing-mancing. Wis kene iki ngempet-ngempet ngono kuwi. Niku mati. Tak takon. Samsudin ki arek ngendi? Blitar. Blitar. Percil arek ngendi? Blitar. Oh ya murite berarti ki murite. Jelas kowe, jelas Sil. Nek Blitar niku lagu Samsudin. Nek Pasuruan nika Gus Samsodik. Monata, Monata. Kuwi penyanyi. Padha dawane rambute kok. Ngopo? Mikmu elek. Miku mati. Ya maklum anggarane pas-pasan kok lele. Iki lho bedane cewek karo sound system le. Pripun? Cewek, oh, sound system diragati oke ketok wujude. Nggih. Cewek diragati oke diuntal kancane. Wis. Wong kaya ngono mosak masuk ae iki. Padahal raine cah kayak dina Minggu le. Napa, Pak? Ra masuk. Nah, saya kira ngomong aturan ya le. Kaya Jawa ki mau. Kula niku belajar otak-atik. Kenapa wong ngomong Jawa sing alus melu mati ki lho. Sabar, Bapak. Bapak. Sabar, sabar, Bapak. Jangkrik arek-arek Mas, iki. Mas. Iki jel wong jel. Sabar, sabar, Bapak. Pun, Mbah. Arek-arek. Hei, kopiku kuwi tak ajar kowe. Kowe iki lancang men. Nyapu kok sok Abah. menging malah arep ngombe Timbangane kopi. kutah ngono iki, tak benakne iki senggol-senggol ngene iki mau. Apunten lho, Mbak. Iki timbangane kutah lho, Mbak niku. Untung degane ora tak ombe. Aku mung ndonga muga-muga ini menesu. Jal takono Pak Kapolres. Nggih. Mateni tukang sound ki ono pasale apa ora? Jadi qaulum ma'rufun, bahasa sing apik, ngendikan sing apik iku khairun. Luweh apik min sedekah daripada sedekah yatba'uha ada yang diikuti dengan kata-kata yang menyakitkan. Dadi wong ngendikan sing sae niku luwih apik daripada jenengan sedekah tapi ra ikhlas. Apa maneh nganggo muni-muni. Niki mumpung ngomong sedekah Pak Bupati, sadurunge ngomong aturan mau. Niki kula suweneng le acarane santunan anak yatim. Santunan anak yatim. Mung sing tak suwun siji nggih. Santunane ki apik, tapi kadang-kadang carane kurang apik. Kula niku mboten ridho nggih. Lak jenengan santunan anak yatim dadak diceluk ning panggung. Jujur mawon, ndelalah napa sing kula aturke kok didhawuhke kali Kiai Anwar Mansur Lirboyo. Aja diwirang-wirangke bocah yatim. Soale kula niku nyuwun sewu, tau ngrasake dadi wong ra duwe. Dadi wong kere. Wong kula mbiyen arep rabi niku belas ra duwe apa-apa, Kanjeng Nabi rabi karo Siti Khadijah mas kawine 20 ekor unta. Gus Miftah mas kawine 20 ekor tengu. Mosok tengu. Wah, goleke malah angel e. Kowe kok ketoke ngenyek banget to kowe. Kowe ngopo yang ngenyek banget ki? Ya arep ra angel piye tengune ndelik. Oh alah, rabi yo iso tengu iki lho. Tengune digo manuk. Lah saya berharap kanca-kanca panitia ini menjaga psikologis anak yatim. Caranya bagaimana? Kalau saya sendiri ketika menyantuni anak yatim cenderung tidak saya panggil tapi kula sowani. Panitia, ya ora apa-apa ning kene pengajian anak yatim. Tapi pemberian santunan kepada anak yatim ora usah dipamer-pamerke ning ngarepe wong akeh. Siji, menjaga kehormatan anak yatim. Apa rumangsane mung nampa 100 200.000 dadak nunggu dipamer-pamerke ning panggung bocah yatim niku mesti seneng. Urung mesti, Pak. Betul. Nomor siji. Nomor loro, lak bocah duwe mental kere, mental ini akan terdidik sehingga setiap Muharram dia akan nunggu-nunggu diundang untuk santunan. Ini juga pelajaran bagi ibu-ibu. Awakmu aja ndidik anakmu dadi mental kere. Begitu bodoh dulure teko Jakarta, ibuke mulai cerewet, kele njaluk duit karo Pak Demu mulih ke Jakarta. Niku mental kere. Lucune napa? Begitu duitnya ngumpul, dihapusi karo mbokne. Le, duitnya ibu simpenke, ditabung. Itulah Pak Kapolres, pertama kali seorang anak punya pengalaman penipuan investasi bodong. Rungokno wedok-wedok lho, diomong malah guyang-guyu. Lho, ngene ndi Bude? Muangsol. Oh, nggih nggih nggih. Bar nguyuh kok ya. Kebelet tok. Pikirku ning ndi, Pak? Nesu ngomong paling golek tengu. Ora ngerti lho tengune digo manuk, Bu. Terus pripun, Pak? Lah maksud kula santunan seperti ini ya kita lanjutkan. Mong kula suwun caranya lebih elegan, lebih terhormat. Kula dhewe iki nyuwun sewu Pak Bupati. Saya memahami betul hadis yang mengatakan ana wa kafilul yatim hakadha fil jannah. Saya dengan orang yang mau ngopeni anak yatim seperti dua jari ini di dalam surga. Kenapa dua jari ini, Le? Karena berdekatan. Ngaten. Nah, jadi wong-wong sing kafil anak yatim itu besok di surga akan berdekatan dengan Kanjeng Nabi. Tapi persoalannya adalah tidak hanya sekedar santunan, tapi how to do-nya. Lah bahasanya tiang pesantren kaifiyahnya mbok digawe sing memuliakan anak yatim. Kula niku ngopeni bocah yatim mboten kula hitung. Kula dhewe wegah lak kon gawe panti asuhan. Soalnya napa? Kula niku banyak mendapati sing jenenge panti asuhan itu sakniki rata-rata gampang gawe plakat panti asuhan, anak yatim dikumpulke, begitu ngumpul dingge bahan gawe proposal. Nggih njaluk ngalor ngidul. Begitu duitnya ngumpul ora nggih ngopeni anak yatim, malah nggih tuku mobil nggih wirawiri pengasuhe, ditulisi panti asuhan Aldremisi. Lah kula dhewe iki lara ati. Kudune sing jenenge panti asuhan iku pengasuh ngurusi ngopeni anak yatim, ora kok anak yatim malah ngopeni pengasuh. Saniki anak yatim malah dimanfaatke karo pengasuh. Mila sing jenenge kafil itu orang yang bertanggung jawab dengan anak yatim. Kula wene contoh, Pak Bupati. Kula niku ngundang bocah-bocah yatim teng pondok kula. Tak jak mangan, mulih tak sangoni, tak amplopi. Dugi panti asuhan amplopi dijaluk karo pengasuhe. Kan dancuk. Nggih. Nah, dancok nang. Halah melu-melu, pisan wae. Napa lho? Aku nesu lho, Tet. Nesu-nesu ora usah ngomong joncak jancuk joncak jancuk. Eh lha kok malah bolan-baleni iki lho. Dadi anu, Pak Bupati. Pas haule Mbah Wahab Hasbullah niku lak kula kayak ngaji. Yang hadir presiden, ada Pak Kiai Said waktu itu, ada Pak Ketua PWNU Jawa Timur Kiai Mustamar, ada Bu Khofifah, ada Bu Munjidah Bupati Jombang, ada Kiai Mustafa Akil dan beberapa kiai yang lain termasuk Kiai Hasib pengasuh Tambak Beras. Lah, kula niku kejatah ngaji paling suwe, liyane 5 menitan, kula 40 menit. Lah, mergo ning ngarepe presiden ning pondok pesantren aku belas ra misuh, Le. Rampung ngaji aku diparani karo Kiai Hasib. Kiai Hasib nesu karo aku. "Gus, aku gelo karo awakmu." "Lah napa, Kiai?" "Mosok ngaji 40 menit belas ra misuh." Jadi jal kiai kono. Jadi aku bengi iki misuh iki minangka panyuwunane Pak Bupati. Nggih. Nggih, Pak. Gus, aman. Jan, mau Pak Bupati ini jan soro banget. Jan soro banget. Nggih. Aku tak wedangan nek kowe nyanyi dhisik. Nggih, aman, Pak. Ngapunten lho, Pak. Jenengan Gus. Nggih, monggo niki lho, Pak. Kula sing dereng jenengan. Lancang perci lancang. Arek iki. Tek ya bae. Ya, apa le lagune, Le? Nadane, Pak. Nah, nadane. Apa? Satru telu. Iki lho njolak-jaluk kaya bayar ya. Ora urun cerewet. Cerewet kok wedok-wedok lho, Pak, sing cerewet lambene. Nyecret. Kula ora anu ora di anu sembadani lambene modot-modot ngono Mas aku. Padahal, Tet, kene. Apa nyanyi lagune si Hengki kae? Sapa itu? Napa? Ono tangis kelayung-layung tangise rondo atine bingung. Nangis awan bengi turu dhewe ra ono sing ngancani. Apik men to iki. Ditumpaki arang-arang. Mboten ngoten. Ora ngono lagune. Ora ngono ya? Ora ngono kae ya. Mboten pun niki nyanyi ora. Ha lagi liwira-wiri lho cah iki. Piye? Diomongi. Wis Kuncine apa ning dhuwur lawang ngayal ae. Ora iso mlebu to kowe mau. Bolak-balik nguyuh. Ayo, mbok ombe tegane. Apa? Dari ku awakmu lho. Nyeneni sapa? Ombe. Ngapain kok sing? Dari ku awakmu sing ngombe. Lho. Tak lirik jare ku awakmu. Sin aku sampe abahe tiba sing ngombe. Lancang lumayan. Ah, Mas. Ra apa-apa, Le. Sawangan, sawangan. Aku wingi ngaji ning Surabaya ta, Cil. Nggih. Ana wong getak aku ngombe degan, mulih wonge stroke. Teng Surabaya teng mriki mboten. Ana good news, Le. Lah, Pak. Ana good news. Pundi, Pak? Ana berita bagus. Nggih, pripun, Pak? Pak Bupati wa nimbali aku to. Nggih. Gus, insyaallah mengke segera di Pasuruan. Wah. Tapi juga ana kabar buruknya. Napa, Pak? Percil karo Kundet rasa diajak yo. Nyapa? Kowe mrene Dirayu. Kula nyangi dhisik lah. Oh, dinyang riyen ya berarti iki. Pripun, Gus? Nggih, aman. Ya. Aman niki. Pun genah-genahan mawon niki pumpung teng mriki. Tapi wis tak pertimbangkan awakmu santrine Gus Samsudin ngono. Aun mriku namung ningali ya, mboten nyanti namung ningali. Santri niku santrine Gus Mujib. Nggih. Nika Pak Wakil Bupati Gus. Siap. Masya Allah, nggih Gus. Nika Pak Dion Ketua DPRD. Walah, wis akeh calangan Nika akeh Pak niku. nika Tuan Guru Pak Kajari menika. Oh, Pak Kajari. Pak Kajari. Ora Pak Kajari ra mungkin wani karo aku. Pak Bernardin jamaahku, jaksa agungnya. Nika jelas nika. Oh, nek kok jelas. Polisi. Polisi. Kan ya ra wani karo aku, Kapolrine kancaku kok. Nggih. Lah mboten namung jenengan niki wedi Lah karo menika polisi, Pak. menika Sapa? Pak Dandim. Dandim. Lah aku Jumat wingi khotbah ning Mabes AD kok Nah, modar meneh. lare-lare niki Banser mboten wani kali kula, kula komandane. Oh, nggih. Nggih. Leres, Pak. Tapi kula yakin Pak Bupati, kula niku sesuk mlebu surga sing awal Banser. Amin. Soale Banser kuwi tugasnya lak survei lokasi. Nggih. Dadi sadurunge kiai mlebu surga, surgane disurvei karo Banser. Amin. Surgane siap, kiai mlebu, Bansere Metu. Metu meneh. Nggih. Nggih, Pun. Genah. Nggih. Matur nuwun. Mboten apa di Wis ayo sicil sicil gampang. Pripun, pripun? Tinggal hitung-hitungane nang ngene panitia. Nggih, Pun, aman. Jadi ngomong nang Pak Yanto wae lah kasih. Alah aja Yanto cil, aja. Ampun Pak Yanto. Cilik, cilik. Kenyang. Ngenyangin nemen niku Pak Yanto niku. Ampun niku pun kali jenengan. Lah awakmu kenyang. Nggih. Lah wong salon panggung iki nyilih aku kok. Oh, Walah. urusanmu piye? Oh, masak. Pun. Ya, wis, Le, aman. dongake, Le. Siap. Saya yakin Pak Suyanto ini orang baik. Amin. Maka saya berwasiat tolong jangan dikubur sebelum mati ya. Ya terus mosok ape urip-urip diuruk kuwi piye sampean kok rumah sakit. Ya wis kita dongake Pak Suyanto panjang umur. Amin. Dadi wong sak donya mati Suyanto urip dhewe. Lah lah. Lah terus tuku bakso ning ndi kok? Malah mesane tingak-tinguk dhewe. Ya wis, mosok dongaku salah meneh. Tak dongake nomor 3 lakno sing bener. Kita doakan mudah-mudahan Pak Suyanto masuk surga pertama kali. Amin. Berangkat setelah pengajian. Amin. Lho lho. Kecepetan, Mbah. Wah kok ora enek donga sing enak rumah saya. Piye malah gumule? NKRI harga mati. Nah, niki sing paling penting. Jadi soalnya niku wau balik ke aturan bernegara. Jadi kan mau tema pengajiannya soal aturan. Nggih, Pak. Awake dhewe urip ning alam donya tujuane kon ngibadah. Nggih. Aturane supaya ngibadahe bener kuwi kudu ngaji. Lah makanya NU sendiri mengajarkan kepada jamaahnya Jam'iyah Nahdlatul Ulama mengajarkan kepada kita itu untuk menjaga dua hal. Yang pertama, iki mutamate ngopo to gitu to Aku emosi. Aman. Iki wedangku rasa mesti kok. Kowe mesti lek Aja sembrono. Tak mbok ombe lho. Kok apa mengambil kesempatan? Lah wong aku emosi karo tukang sono lah deganku ombe. Kuta lho, Mbak. Kowe ngerti ra fungsine tongkatku ki apa? Lah menapa, Pak? Siji nggih cagakan, loro nggih gebuk cangkemmu tak kandhani. Pun aman, Pak. Cangkemmu pisan iki lho. Aman. Nyapa kok sok raine kancane kok sok. Bocah niki lak pas pandemi niku lak mesake to Pak Bupati. Pak Wakil Bupati belas ora ono jopan. Akhirnya kula aja. Dadi melu ngaji kalih kula. Mbiyen zaman pandemi ya Allah niki jope niku waduh-aduh. Tanggal 1 jobna tanggal 30. Niku waduh-aduh niku. Oh. Ngomong sepi aduh bareng nyapa. Aduh rumah saku ning luar Jawa piye. Mari tanggapan ning Kalimantan terus pindah ning Papua pun Pun to, Bal. Lah oleh tanggapan pisan, kan lumrahe kudune sing DP panitia. Nggih. Iki malah sing DP percil. Nggih. Wedi di-cancel. Nggih. Wong niku pun adol omah setunggal Bang Asal ngoten niku. Pun to lho, Pun aman. Jenengan mesti ngomongne masalah kepet 19 niku. Covid 19. Covid aku ngomong. Makanya Covid ki rampung itu atas kerjasama pemerintah TNI Polri. Nggih. Itu makanya luar biasa. Dan warga Pasuruan yo lucu li awal-awal pandemi kae. Karena no BLT untuk orang miskin, semuanya ngaku miskin. Gitu. Baru ono meneh BLT yang kedua untuk UMKM, semuanya ngaku pengusaha kecil. Lah, aku saiki usul Pak Bupati, sesuk jenengan gawe bantuan meneh nggih untuk orang gila. Kira-kira wong Pasuruan ngaku edan apa ora? Cocok Pak Bupati niku. Nggih kula diarani gila rumiyin, Gus, kula Bupati. Ning ora apa-apa Pak Bupati. Lah diarani rada edan iku luwih apik daripada diarani rada waras. Lah rada edan berarti waras. Lah rada waras berarti edan. Lah Pak Bupati ki rada edan. berarti waras. Kuntet rodok waras berarti Edan. Alhamdulillah. Wong edan iki bebas ngombe degan ora apa-apa. Bapak. Edan kowe. Ya aja lancang, lancang iki. Nyantai. Nyantai mon, nyantai wonten kula. Ket. Nyampo sedotane mbok parani rono. Oh, boten rono. Padha Lah endane. panitia lho, mosok to sak pasuran degan mung sitok ijane piye. Nemen pokoke. Kaya kebangetan. Piye to Yan Yan? Yan sapa? Yanto iki lho. Kaya kancane dhewe. Jane kanca. Kuwi jek mending. Lah nggih. Mending degane mung siji, delokane kelakuane. Pripun? Suguhan. Nggih. Anane nang ngarepe Yanto, ngarepe bupati ya ora ana iki lho deloken. Cek nemene. Kebiangeten kok Yanto ya. Ya iya, ngono nimbali bupati. Lah iya. Aku tak takon, sakjane Suyanto iki sune ning ngarep apa ning mburi? Kan ya beda le. Lah, nggih. Lah ning ngarep Suyanto. Nggih. Lah ning mburi ya Yanto Su. Ngono wae kok. Ya mung dibalik tok. Lah wong bupati ra disuguh lho, malah dipangan dhewe kae lho mongan-mangane Mas Yanto kae. Wis. Saman mulai nyapa jikok barang iki lho. Engko wae. Kleru. Tuan rumah malah luwe. Ketoke Yanto ki uripe kaya batik. Lah kok saged. Kakean polah. Polah. Nah, kalau ngomong aturan, aturane wong bisa beragama dengan baik. Nah, aku ra emosi piye jak karo tukang Pun sone. pun nyantai. Ketoke tukang sone makan ngaji nguyuh ra cewek kok cah iki. Iya iya. Pun kula atasi teng wingking, Pak. Pun kula atasane teng wingking. Kowe mau atas Nyapa? perek minggat tak ajar kowe malah niku kene kok. Mriki mohon. Endi to tukang sone iki? Aku ora nggih bengung. Lah pun Mbah, pun Mbah. Kan kudune harus menjaga kehormatan Pak Bupati. Nggih. Lah wong Yanto ki nyilih bupati lho tak Lah, kandhane. Salah nyilih. Malah melu mangan barang ya ngopo kowe. Niliki tok ora oleh. Ndelok tok empuk apa atos ngono tok. Ora mangan lho jane. Isone pito bengong terus iki lho. Son. Bengong ndi iki bengong? Wah lambene lho. Oh lambene kuntet. Lambene kuntet. Golek sing bengong. Lambene kuntet Ben jule. diseneni kok. Lho nek iki asli. Ya iki asli. Iki asli. Aku engko fitnah kuwi. Pelajaran saka son tak kandhani lho ya. Nggih. Pertanyaannya ngene, ngopo kok wong ngaji ki kudu duwe guru? Sampai dikatakan ilmu tanpa guru, gurune setan. Padha karo son ki le. Ngopo sone wis meneng kok tukang sone ora minggat? Soale ana kalane son kuwi mengalami trouble, ya ana bengunge, ana kresek-kreseke, ana matine, ana ndelap-ndelupe. Padha karo wong ngaji. Kenapa wong ngaji kuwi butuh guru? Ana kalane wong ngaji kuwi le, lak kurang semangat disemangati, kurang banter dibanterke, lak terlalu lembek disemangati, lak kebablasan ya direm. Kuwi fungsine guru. Makanya guru itu dalam kitab taklim disebutkan fungsine banyak le. Ada sebagai mu'alim, mudaris, kemudian murabi dan lain-lain. Sehingga fungsine awake dhewe ngaji kuwi lak kebablasan ya ana sing ngerem, cah banjer tak kandhani lho ya. Lah awake dhewe terlalu lembek ana sing dorong. Itu fungsine guru. Makanya nggak bisa kalau orang mengatakan kita nggak usah pakai guru, langsung saja kembali kepada Al-Qur'an. Kanjeng Nabi kuwi tahu ditakoni ngene lho. Ya Rasulullah, ma huwal ikhlas? Kanjeng Nabi, ikhlas niku napa? Kula tak takon, umpama Kanjeng Nabi jawab dhewe kira-kira saged napa mboten? Iso. Tapi nyatane Kanjeng Nabi takon karo gurune. Gurune sapa? Jibril. Lah gurune si Kuntet Israil. Tak cabuti kabeh. Cabut apane? Jibril ditakoni kali Kanjeng Nabi. Bril, mahual ikhlas. Ikhlas kuwi apa, Bril? Jibril ternyata tidak jawab sendiri. Dia bertanya kepada Allah, "Ya Rob, mahual ikhlas." Gusti, ikhlas niku nopo? Berarti urutannya nopo? Saking sahabat takon Kanjeng Nabi takon ke malaikat Jibril, Jibril mundur pirsa saking Allah. Allah baru kasih jawaban. Ikhlas itu apa? Kata Allah. Ikhlas itu adalah satu rahasia yang kutitipkan di hati hambaku yang tidak seorang pun tahu kecuali aku dan hambaku. Jawaban Allah diberikan kepada Jibril, Jibril kepada Muhammad, Muhammad kepada sahabat, sahabat kepada tabi'in, tabi'in, kumeteng para kiai, baru kemudian sampai kita. Itulah kenapa dalam keilmuan orang NU mengatakan ilmu itu harus bersanad kudu ono nasabe. Soalnya nopo? Ilmu niku nyambung langsung saking Gusti Allah melalui perantara-perantarane. Lah wong saiki nyuwun sewu, ora penting ngaji karo guru, langsung karo Kanjeng Nabi wae. Pertanyaanku, matamu kapan delok Kanjeng Nabi? Apa mana zaman biyen lah ngaji mung ngrungokke radione MTA, ra jelas gurune sapa. Padahal sing jenenge radio kuwi ana swara tanpa wujud. Lah ana suarane ora ana wujude jenenge Entut. Mila lagumu Banyuwangi kan oleh Lah nggih. Sun sembur semiki masyo tak udan jero ati ana suarane ra ana wujude. Entut jenenge. Terus metu sak teleke. Eleh. Lho lagu apa iki lho? Aku ya manut abah aku kok. Lha lak gurune entut mondoke ning ndi, Jal? Dateng pundi, Pak? Al Ma'hadus Salafiyah Asilitiyah. Kuwi tanggane bokong. Iya. Dan entut kuwi sifate apa? Entut niku sifate ndadekke fitnah. Buktine apa? Sing ngentut sapa? Sing mambu sapa? Sing dituduh sapa? Lah wong niku lak ngaji gurune ra jelas biasane senengane fitnah-fitnahan. Soalnya apa? Ilmune ora jelas berangkat dari guru yang tidak jelas. Mila lak jenengan ngaji kali tiyang NU niku mesti jelas urutan sanad ilmune jelas. Contoh, kaya jenengan takon kula, Gus Miftah, kok saged ngaji teng klub malam lokalisasi gurune jenengan sapa? Mesti kula iso nyebutke. Soalnya napa? Kula belajar. Lah ora belajar bahaya le. Ngaji ning lokalisasi ketemu begenggek kuwi menyenangkan kok. Maka Pak Bupati nggak tak ajak. Lah tak ajak khawatir gelem mangkat ra gelem mulih. Iso sampean ning jero terus piye rasane? Pripun, Bang? Wow, biasa le. Enggak, niki genah-genahan mawon kula niku semerap ngono. Wah jenenge ning lokalisasi jedet ning nggon ngotenan jenengan kan matur mesti ngajeng to. Sing delok wis otomatis jenenge wong piye lah. Wis kaya ngono lah. Terus? Jenengan pripun lho, perasaan jenengan kali matur niku lho pripun? Kowe rasa takon pripun jane pengen apa ora ngono to? Ngeten lho, Pak. Kula genahne kula mboten kok tanglet. Lho panjenengan pengen apa mboten saged matur ngoten. Mboten ngeten lho. Genahe mawon. Jenengan kan teng ngajeng bocah wedok-wedok. Kuwi mbake pakaiane macem-macem. Tapi demi Allah le, aku ora enggak pernah memanggil mereka begenggek. Nggih, Pak. Ora tahu aku ngaji karo mbak-mbak lonte ra tau. Paling mbak-mbak yang saya hormati. Kan enggak mungkin aku ngaji para lonte rahimakumullah kan ra mungkin le. Nggih, nggih. Ora mungkin. Nggih, nggih. Ya nggih. Ngoten niku pripun ngoten lho jenengan matur ki mboten napa? Itu nyuwun sewu, dulu Pak Bupati dan Pak Wabub ya kalau kandani. Rame-ramenya saya ngaji di klub malam itu di Jawa Pos, itu ada headline judulnya begini. Dulu Gus Mik, sekarang Gus Miftah. Niku pemrete langsung tak telepon. Ora iso, ora kena dibandingke Gus Miftah karo Gus Mik. Gus Mik kuwi wali, one and only. Apa yang dilakukan Gus Mik itu tidak bisa dicontoh wali kok. Itu kan keramat, karomah. Sementara yang saya lakukan karena keberanian dan kemauan bisa diduplikasi dan direplikasi. Uteknya mulai nggak paham iki. Soalnya angel bahasaku. Nggih lah niki kula. Nggih secara edukasi dan irigasi yo apa? Irigasi mbahmu sangkil. Edukasi pembelajaran irigasi pengairan pembelajaran ra enek air ora bongko awake dhewe. Iya iya. Iya iya. Oh iya bener bener bener. Bener wis. Contone degan iki. Ya. Apa? Nyapa marah. Iki enek air apa sing diombe? Iya iya iya. Berarti Pasuruan iki kekeringan panjang kemarau. Buktine degane mung siji kok kan enggak ada air gitu loh. Nemenan Pak Cuyanto. Ngomong ning mburi yo gembreneng ae jane ning mburiku jane. Mau lho 3 jam tak enteni. Jadi ngene, apa yang saya lakukan itu berangkat dari keberanian dan kemauan. Oh. Ada orang keberanian, kemauan dan kemampuan. Ada orang mau tapi nggak berani, nggak akan bisa terwujud. Ada orang berani mau tapi nggak punya mampu, maka nggak bisa wujud. Makanya wong ngaji kaya aku ning lokalisasi ketemu para begenggek rahimakumullah kuwi mau, kuwi kudu siji wani, loro gelem, telu mampu. Nah, termasuk mampu ki apa? Mampu tidak hanya materi pengajian tapi juga mampu menahan diri. Maka wartawan teng Belanda takon Gus Miftah lan ndelok wong ayu sak janjane pengen apa ora? Tak jawab ya pengen. Terus pripun? Ya ngempet. Mosok kiai ngacengan. Ya ora pantes kok padake percil. Lah nggih mboten pantes. Kok malah mangan ki lho. Jangkrik arek iki. Salah nggonmu ra enek. nggonku. Jen kebiang ngaten kok Yanto iki. Ben. Bupati, wakil bupati, Forkompinda ra disuguh. Ben. Malah diemploki samping Yanto ae kan. Oh ngoten nggih, Bang. Lah, Nggih. ngono le. Ngoten. Makanya kan dikatakan asyadul jihad jihadul hawa. Jihad sing paling ngabot kuwi jihad melawan hawa nafsu. Aku tak takon, ngopo setiap ono nafsu mesti ono hawa? Soale biasane sing gawe nafsu kuwi jenenge hawa. Milo banyak perkara di dunia terjadi gara-gara hawa. Adam diusir saka surga mergo hawa. Ono polisi nembak polisi mergo hawa. Diancuk kandhane sengit aku. Ancene tenan. Hawa iku tukang bakulan kroto. Kuwi ra ngawur. Ki ala sapa iki lho? Krotone abah. Undat iki. Mila mbuh sinten mawon nggih. Niki kula aturi tenanan. Mbuh polisi, mbuh tentara, mbuh bupati, mbuh kiai sak mawon. Niku sing paling ngabot niku godhone niku wong wedok. Maka kemudian banyak berita-berita kiai cabul kepada santri. Kula ngelus dodo li. Dodone bojoku. Ya Allah. Nyapa iso goleki wong liya lho. Lah ya bojoku dhewe ya ngopo Nggih ya? nggih mboten apa. Ya bener iki bojomu terpentungi. Iya. Iya. Enggak apa-apa wis. Niku mesti sangkane niku mesti wong wedok. Makanya diingatkan asadul jihad jihadul hawa. Jihad sing paling ngabot niku ngurusi hawa nafsu. Maka kemudian ketika dikatakan oleh Kanjeng Nabi, laisa sadidu bisur'ah. Wong sing kuat itu bukan orang yang menang segalanya, li. Tapi apa? Salah satunya adalah orang yang mampu memanage hawa nafsunya, mampu memanage kemarahannya. Lah iki iso nembak niku lak mergo nafsu, kemudian menimbulkan amarah, amarah kemudian terjadi penembakan. Maka hati-hati, harus jihad melawan hawa nafsu. Mila mas-mase kuwi tak kandhani, lak kowe seneng karo wong wedok langsung dilamar, ora usah pacaran. Ingat, pacaran itu seperti orang kencing di dalam celana. Maksudnya apa? Semua orang bisa melihat tapi tidak bisa merasakan kehangatannya. Iya. Ngono. Ndang Rabi, ingat orang menikah itu membukakan dua jalan. Satu, jalan rezeki. Nomor dua, jalan barokah goblok. Bayi. Banter salah. Banter kleru. Barokah. Malah Jalan bayi. Jalan ban jarene jalan banser ngono lho. Ajar jalan banser. Lho lah mbak-mbake bingung rabi karo sapa, rabi karo banser. Jelas, kenapa harus banser? Kiai saja dijaga, apalagi hatimu. Iya. Asik. Apa, Nduk? Oh, banser wis di bojo. Jaga. Golek oli mas. Izinkan ayah, izinkan ibu, relakan dia jadi imamku. Ya, imam. Semoga-moga banser bojone ayu. Amin. Rondo anak 15. Tuwek pisan gosok. Lah. Enak 15 wis. Ila niki yo, pengen belajar agama sesuai aturan yang benar, kudu golek guru sing benar. Maka kenapa Al-Qur'an mengatakan fas'alu ahla dzikri in kuntum la ta'lamun. Maka bertanyalah kepada ahli dzikir ketika kamu tidak mengetahui sebuah persoalan. Lah, saiki PR-nya bagi guru satu. Kula nyuwun sewu nggih. Saya tidak pernah berbicara kealiman orang per orang. Bagi saya Allah memberikan kelebihan kepada setiap guru itu masing-masing. Maka pesan saya satu, wahai para Anda pencari ilmu, jangan pernah membanding-bandingkan guru. Mergo napa? Falikulli syai'in maziyah. Semua orang punya kelebihan. Falikulli syai'in pak-pakun. Semua orang punya pak-pak masing-masing. Mila aja banding-banding nggih. Kula niku lara ati, lah ana wong aku seneng karo wong iki ra seneng karo wong kae. Aku seneng karo guru iki ra seneng karo guru kae. Anda salah. Anda nggak punya hak membanding-bandingkan gurumu. Karena guru itu punya kelebihan. Maka guru supaya santri jamaah ora mumet, kudune pede. Maksud kula napa Gus Izzat, Gus Mujib? Kalau dokter itu pede, mencantumkan profesionalismenya. Contoh umpamane, dokter Budi, spesialis jantung, wani loh. Dokter Siti, spesialis THT. Dokter Kuntet, spesialis kelamin umpamane. Contoh. Kon goleki tengu. Apa enek dokter golek tengu iki lho. Kene. Kowe lho ngomong apa ora tak rungokne. Kae lho wong mlaku ora ndang rene-rene apa tak tuku kok. Apa rumangsamu bakul kroto kayak kok. Deganmu teko, Cil. Eh, ya ampun Pak Yanto, saya Pak Yanto. Pak Yanto ki anjen apikan wonge. Degane saya saiki tak takon. Pak Yanto menika piyantun saya napa awon? Sae. Saya napa awon? Sae. Saya napa sae? Sae. Nggih pun monggo dibudalke teng kuburan. Pak Yanto anjene koncoku kok. Kancamu Pak Cil? Koncon. Tapi enggak Pak Yanto enggak terbukti baik. Ngopo aku pengajian panas belas rono kipas angin kok ngopo? Bengi kok, bengi kok. Kan aku sumu. Sesuk awan nah. Ini mboten nonton kresek iki, Pak. Lah ngopo? Kula bungkus mawon. Kowe yo nyapo. Oh sak tegane mbok bungkus. Oh. Kere, kere Hengki. Kere wingi. Wis raimu kaya kotak infak. Lah. Angel wi. Mbok dirungokne to. Abahe dawuh apa? Wong ki aja dibanding-bandingke. Wong kok ngene Kok dibanding-bandingke. Saing-saingke ya mesti salah. Rungokno wi, iling-ilingen wi. Apa kowe iki apa? Ya aja dibanding-bandingke, mau sak modare aku bandingke Yanto ya beda Wong iku kok. kudu rukun. Iya, Mas. Eh, apa sebabe wong ning donya iki urip mung mampir ngombe? Nah, Ya berarti nganu, Cil. Lah urip mau ngampir ngombe berarti kuntet rasa diamplopi. Kon ngombe tok. Nah, Weh, aku wis dibayar kok. kuwi mas lunas kok. Kuwi iso ngomong ngono wis lunas batang ora iso ngono kuwi. Itu lumrah menungso kuwi. Jadi nyuwun sewu, dokter saja pede. Dia punya keahlian apa? Sehingga nyuwun sewu, lak jenengan loro sesuai mendatangi dokter sesuai dengan keahliannya. Pak Kapolres loro mripate, datang ke dokter mata. Pak Bupati loro awake ra kepenak, dokter umum. Sehingga tidak membingungkan. Umpamane Hengki loro kelamin, yo datang ke dokter kelamin gitu loh. Nyapa aku periksa rono barang iku sing tak periksane opo iki? Doktere aku. Remuk nek dokter kowe. Ora tak suntik, tak ukur sik. Maksud saya apa? Ini memang seharusnya seperti itu. Lah kiai kudune berani dong mendeklar dirinya ahli apa. Toh kemudian kiai-kiai itu kita itu komplit. Anda mau cari kiai model apa? Niku wonten. Tapi saat ini sing lebih viral ku, anu Cil. Kuwi kiai iki modele ana 5 li. Napa? Siji kiai tutur, Nggih. loro kiai catur, telu kiai sembur, papat kiai nganggur, lima kiai ngawur. Lho kok saged gangsal, Pak? Lah lima, tuturi kaya aku gawane nutur-nuturi. Oke. Nah, niku. Catur iki gawane kiai sing dolanan politik tok. Diundang partai abang serbane abang, diundang partai ijo serbane ijo, diundang partai kuning serbane kuning, nganti malaikat mumet ndase. Iki kiai model apa sak janjane ngoten. Nggih. Terus Kuwi ya ana ngono kuwi. Wonten nggih. Wonge ya teko ngono kuwi. Nggih teko, nggih. Ya melu guyu ngono. Nggih. Ora aku ya. Wonten, nggih. Terus kemudian kiai sembur. Sembur. Kuwi kiai perdukunan. Nah, persoalannya adalah kalau kiai nyambi rodok dukun aku ora masalah. Yang menjadi persoalan adalah dukun dianggap kiai. Ana wong stroke, disetrum sikile nganggo keris, bono kerisnya tuku ning Shopee. Lah ya lah. Nggih niku kala wingi nggih wonten lho sing ten mriku nggih ana ya Pak. Lah ya gurumu kuwi kok dadakno. Heeh. Wong nggon kowe wong wetenge tak iseni radio. Tak setel palapa akhire koweri jen. Niku nyuwun sewu. Kiai sembur. Sembur. Lah oh kiai rodok nyuwun sewu ndongani niku mboten masalah. Contohnya jenengan ketemu kiai njaluk barokah donga, Pak Kiai banyu putih jenengan dongake. Lah niku jelas tabarukan kepada ulama dan kiai niku kathah dasare. Termasuk Imam Malik mawon niku mencuci bajunya Imam Syafi'i, kemudian air bekas cuciannya diminum oleh Imam Malik. Ketika ditanya sama santri, kenapa kiai? Iki Imam Syafi'i bukan orang main-main, sampai Nabi saya mimpi ketemu Nabi dan Nabi nitip salam untuk Syafi'i. Artinya apa? Imam Malik gurune Syafi'i wae tesek ngalap berkah karo bajune Syafi'i. Lah jenengan ketemu kiai njaluk donga, kon dongani napa ana berkahe wonten. Mila biasane dikai banyu putih jenengan njaluk donga. Ning persoalane li, wong Pasuruan, wong Gempol lak ketemu aku ora njaluk barokah donga, tapi njaluk barokah selfie. Termasuk Yanto wingi mara ning pondokku. Tak pikir DP bono ya ora le tak kandhani. Selfie tok ta. Selfie tok. Amin. Tapi Api-apian kok wis dikek ngene anakku. Lah, kiai-kiai NU niku nyuwun sewu. Anda mau cari apa? Persoalannya umat niku kebingungan Gus Irsad. Soalnya apa? Kiai nggak berani diklir kudune. Kiai ahli tasawuf. Kiai Said tulisi. Sehingga lah jenengan pengen ngaji tentang tasawuf ngundang Kiai Said. Kiai ahli kitab kuning Gus Koyum. Pengen ngundang kitab kuning Gus Koyum. Kiai ahli tafsir Quran Gus Bahak. Kiai soal tarekat Habib Lutfi. Kiai ahli maksiat Gus Miftah. Kuwi cetha ngono lho. Pas. Kan aku presiden para pendosa. Rakyatnya sapa? Ya raimu iki ngene lho. Menteri ya. Menteri apa le? Menteri pendosa. Aduh, berat. Lah kowe kan cetha menteri perkrotoan. Perkroto. Lah nggih, Pak. Lah mboten wonten krotoke mboten sekeco, Pak. Tangan-tangan. Oh nggih. Anak iya telo iki. Heeh. Tak pikir-pikir omongane Yanto iki kaya telo. Kenapa, Pak? Empuk tapi nyerti. Anjel to. Oh, ganjel to. Oh, ganjel weteng to. Ya nemen awakmu iki. Waduh, gedange gowedhi Pak Yanto. Waduh, gedange Pak Yanto gowedhi, Rat. Mosok disuguhi gedang kluthuk. Ajur wis. Alae. Ah, iki lho, Rat. Biasanya wujude gedang iki anu le, kebalikan sama pemiliknya. Nah, dadi lek gedange gede berarti manuke Yanto cilik ngono. Matur nuwun, Mas. Yo, sadurunge tak kula terangke, kok panas ki apa to? Panas, Pak. Ora. Pak, niki lho sini. Oh. Panas, Rat. Suwe-suwe kaya Samsudin kuwi iki. Yo, selawatan dhisik. Napa pesannya Nahdlatul Ulama soal berkebangsaan dan berkeagamaan? Ayo selawat dhisik yo. Sallu ala Nabi Muhammad. Ayo, ngersakake lagu lawas napa lagu anyar? Anyar. Durung dadi, durung dadi. Sing lawas lho ya. Lawas wis lali aku. Lah lali ya wis mulih lah. Malah njaluk los dol kok le. Los dol ndang lanjut lehmu maksiat, tutukno senengmu rasah mikir akhirat, nanging elingono yen Israil nakokno. Terus iku tandane. Terus no biasane kae lho. Kuwi ora rindu nanging pengen banget jabut nyawamu. Nyawane kuntet. Ora iso no, ora iso. Lah nyapa? Guruku Ijroil. Oh iya iya. Wis eling to, Tet. Lah lagune Hengki beda meneh. Lah Hengki sing pripun, Pak? Sing katanya nomor dhewe lho. Biyen aku sebetah suwe-suwe wegah nuruti kekarepanmu sak wayah-wayah. Biyen wis tak wanti-wanti aja mlebu mburi. Hengki. Nggih nggih. Anjene Hengki kuwi banci. Nggih nggih nggih. Nggih nggih nggih. Pas niku. Lah percil beda. Lah percil napa, Pak? Stasiun balapan. Apik laku. Ning stasiun balapan, kota Solo sing dadi kenangan, kowe kaya asu. Lah kiri Tak ngombe degane. Napa Iki lho, enake wong NU ki ngiri ngaji. Nggih, nggih. Soale Imam Abu Hasan Hasadili sing gawe tarekat Sadiliyah ki ngendikake. Su. Kene. Batang wis. Pun. Niki lho, soale wong Pasuruan ki duwe dalil. Nggih, pripun, Pak? Ngamal yen ora ngemil, ngomel. Ngomel. Nggih. Arek iki nek Pak Bupati. Ana kresek ra. Damel apa, Pak? Bungkus kok. Walah lek dibungkus dadi sitok ora malah jeleput ing kepala. Aku yo ora, aku beda-bedakne Pak Yanto ini Pak Bupati. Halo bekasmu. Dereng. Anu selangkung mawon niki. Apa enek degan didol. Timbangan ra tau ombe lho, Mas. Imam Abu Hasan Asadili niku ngendika ngeten, duwe thoriqoh jenenge Sadiliyah. Nggih, pripun? Beliau mengatakan apa? Lak kowe ngaji duwe guru, gurumu ra iso guyu, tinggalan minggat. Nah, ngajuk gawe susah. Mila sing bener Yanto iki lho. Nggih. Nekake wong sakmene mbane ngundang aku ora awakmu wong kene bungah, tapi yo kuwi tetep murah awake dhewe tak kandhani. Iki jenenge ngaji alon. Alon-alon. Aku ngaji alon alon mergo sadar aku sapa santri sing nakal ra iso apa. Aku ngaji alon alon mergo sadar aku sapa ahli maksiat sing kakean dosa. Lah Pak Bupati beda. Aku mundur alon alon mergo kowe ra gelem kelon. Gak wani aku. Wis. Gak wani sampe nanggap. Gak wani aku. Arep nanggap. Wis nanggap. Dik, wis meneng ae lah. Meneng ae aku. Kowe tak DP malam ini tak DP kowe. Siap, DP siap, iki. siap, siap. Alhamdulillah. DP masalah kok Pak nggih. Ayo jare lagu Nggih, napa niki? monggo, selawatan. Sing iso le, ayo le, biasane le. Musik menyesuaikan ya. Oh, Lah tidak. anu bocah-bocah musik ngerti lah. Bojo galak kae apa kuncine? Apa? C. C, Alah, bojo galak kuwi kuncine sabar lan tawakal. C. C codot po. Lah nggih. Sabar tawakal karo ngenes. Ayo lagu kebangsaane wong NU le. Nggih, nggih. Sholli wa salim da. Hop, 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 hop. Kita masuk iki. Dong nggawa HP napa mboten? Betul. Enggak, HP-ne diuripke yuk. HP-ne Yuk, diuripne. ngasih hiburan Pak Bupati dan Forkompinda. Nggih, niki Pak lampune dipateni mawon Lah kali ora niku. mati ya Yanto pateni wae Lah kesuwen. ampun, ampun. ampun. Lambune mawon, Mbak. Lampune Oh, lampune dipateni. Ah, sing tengah ajeng ayo dipateni. Monggo. HP-ne urip Semuanya Pak, diangkat. Dik. Wah, iki lho aku ning ngarep ra diurup-urupne Lah iki. iya. Ini paten ono pisan lho. Eh, lampune Sik. Napa? Ampun, pun, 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 pun. Eh, HP-ne diurup nek kuwi malah ngadeg lho nyam. Oh, bakul tahu to kuwi. Alah, wis tak seneni. Iki ra biasa, bakul barang kok iso. Lah iya, mboten kuwi tekan ngadeg malah ngadeg wonge kok. Yuk, saya tak berdiri. Ayo, Terus klik. kabeh. Semuanya HP-nya dihidupkan lampunya yuk. Yuk. Lah, ya ngono lho. Nah, semuanya diangkat. Kasih tengah kan. Meriko di Pak Bupati meriko. Oh, Kilen, kilen. kilen. Nanti HP-nya digoyang ke ngilen dulu nggih. Wah, bosone lho babah yang ngono kok. Kok kengilet. Ngiri Ngilen. dulu apa piye wong ngilen. Semuanya diangkat. Yuk. Nah, Apik iki. Yuk kita buat malam hari ini Pasuruan bersinar. siap. Amin. Mudah-mudahan Pasuruan menjadi kabupaten yang mendapatkan syafaatnya Nabi. Amin. Amin. Ya Allah. Sholli wa salim daiman. Sholli wa salim daiman. Monggo, Pak, Pak Bupati katuan tinggal mriki men. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Wal ali wal ashabi man qad wahada. Lebih keras sholli Wa salim Iman ala mada. sholli wa salim iman ala mada. wal ali wal ashabi man Ali wal ashabi man qad wahada. Saben malam Jumat ahli kubur mulih nang omah kanggo njaluk donga wajan Quran najan sak kalimah lamun ora dikirimi banjur bali mbrebes mili bali nang kuburan mangku tangan tetangisan sholli Wa sallim daiman ala Wahada wal ali wal ashabi man qad wahada. Kebacut temenan ger hana turunku, kowe ora wirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku bisa bali ning alam donya, bakal taringkesi donyaku sing isih ana. Sholli wa sallim Iman ala Ahmada. Sholli wa sallim Iman ala Ahmada wal ali wal ashab man qad wahada wal ali wal ashab. Tolong, yang ini dijawab dengan kenceng. Tunjukkan cintamu untuk NKRI. Kami cinta tanah air Indonesia. Kami bangga jadi bangsa Indonesia. NKRI akan selalu kami jaga demi kejayaan bangsa Indonesia. Sholli wa sallim Iman ala Ahmada. Sholli wa sallim Iman ala Ahmada wal ali wal ashab man qad wahada wal ali. Yuk, sekali lagi yang lebih khusyuk untuk semua hajat kita. Yang lebih kencang. Sholli kurang banter. Sholli wal ali wal ashabi man qad wahada. Terakhir sholli Allah sholli wal ali wal ashabi man qad wahada. Sallu ala Nabi Muhammad. Alhamdulillah. Kayang pengajine wong NU iki le. Nggih. Enak, Pak. Kan enak. Lanjut. Lanjut. Sampai pagi mbah. Iya. Wenteng nak omong sampai pagi. Saya pagi ono Nggih. ono infak liwat nyemplungi mung 1000. Lah nggih. Kurang aja tuh wong Pasuruan ki. Lah pripun, Pak? Delok munyuk kebun binatang sangune 100.000. 100. Pengajian delok kiai viral infake 1000. 1000. Ayo, tak takon, wong gempol ki luwih ngajeni kiai napa munyuk? Munyuk. Ayo jenengan luwih seneng karo kiai napa munyuk? Luwih larang kiai napa munyuk? Munyuk 100.000 kiai 1000 kok. Lah iya. Ono nyuk, terus ki. Rek. Deganku ndi deganku? Degan. Iki jopo niki. Oh, alah. Gus niki bengese katut ya teng mriki. Ya, jijik ngawur si Hengki iki. Dipacuke bekasmu iki lho. Mboten, mboten, Pak. Lah ya ora masalah kuwi, lak mung benges ora apa-apa, lah rabies. Ayo kowe. Lah nggih. Degan ku aja sampe ilang. Degan iki dicekel terus diombe. Degan degan tok. Kula unjuk, Pak Bupati, nggih. Lah, kuwi ya salah, kula ngunjuk ki ya salah. Kula Jenengan ngunjuk kula Minum. Ngombe biasa wae, kula ngunjuk. Njuk. Sok-sokan. Gaya. Wong Bapak Sare kula siram. Lah, iya. Masa bapakmu disiram. Iya. Bapak Sare kula siram. Loh, aku ki seneng bahasa Jawa, Le. Lah, nggih. Karena kosakata bahasa Jawa ki luar biasa. Kathah nggih, Bang, nggih. Delok wae. Kene tak contoni, tak contoni. Sing pundi, Pak? Iki sing iki. Ngopo lah awake dhewe arep mangan kae? Niki ilmiah nggih. Kok dadak kon donga? Allahumma barik lana fima rozaqtana wa qina adzabannar. Jadi Nyontoni dhisik. dongane ngoten niku. Nah, dongane ngono. Pertanyaannya begini. Iki opo omongan kok semangan terusan? Nyontoni. Oh alah. Pertanyaannya ngene. Sing mangan cangkem-cangkemku dhewe. Nggih. Sing ngrasake enak ilatku dhewe. Nggih. Sing wareg wetengku dhewe. Nggih. Ngopo dongane kok jamak? Allahumma barik lana. Lana niku lak jamak. Jamak. Mufrate li. Li. Allahumma barik li. Iki kok jamak lana. Berikanlah berkah kepada kami. Mergo Kanjeng Nabi ki ngajarke awake dhewe dadi wong sing berseneng bersyukur, matur nuwun. Soalnya apa? Wujude makanan ini di hadapan kita ternyata merupakan sumbangsih banyak orang. Saged. Contoh wae, awak mangan sego. Nggih. Sego kuwi maujud ning ngarepmu. Nggih. Itulah melibatkan jasa banyak orang. Sinten? Dari sing macul, Oh. sing tandur, Nggih. sing dawud, Dawud. sing matun, sing gusai manuk, Nggih. sing manen, Nggih. ya ta? Sing Nyelep. nyelep, dadi beras, kemudian sing mususi, sing liwet, sampai sing nyuguhke ning ngarepe awake dhewe. Begitu awakmu ndonga Allahumma barik lana, semua yang terlibat itu didoakan. Beda meneh karo ASN, tambah dawa meneh. Polisi, tentara, pegawai negeri, anak buah Pak Bupati. Begitu ndonga, termasuk sing didongake sinten? Rakyat Indonesia sing bayar pajak. Kuwi kuwabeh didongake. Mila awake dhewe lek arep mangan kuwi ra gelem donga Allahumma barik lana berarti kufur. Enggak, ora syukur karo nikmat. Berarti apa? Mengingkari jasa banyak orang. Lah, sing pengin kula aturke mboten niku. Lah, mila hebate wong Jawa. Dari ditandur sampai dadi sego kuwi jenenge beda. Itu Jawa li. Ayo. Bandingke bahasa Jawa karo bahasa Indonesia. Nggih. Sing ditandur ning sawah jenenge apa? Pari. Pari. Pari bahasa Indonesia napa? Padi. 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 Nggih ta? Oh, sing paling gampang ini weh, pakai bahasa Inggris aja lah. Inggris. Oh, lah, bahasa Indonesia masih gampang. Nggih. Sing beda banget nganggo bahasa Inggris li. Sing ditandur ning sawah cara basa Jawane jenenge apa? Apa? Pari ta? Pari. Pari bahasa Inggrisnya apa? Rice. Rice. Pari ana wae wong Jawa ngarani napa? Gabah. Gabah. Gabah bahasa Inggrisnya Rice. Rice. Gabah tugel jenenge apa? Menir. Menir. Menir bahasa Inggrisnya apa? Rice. Tetep rice. Nggih. Gabah digiling jenenge beras. Beras bahasa Inggrisnya Rice. Beras tugel jenenge menir. Menir. Nah. Bahasa Inggrisnya rice. Beras dimasak jenenge sego. Sego. Sego bahasa Inggrisnya Rice. rice. Sego mung siji jenenge upil. Upo. Upo. Apa? Pil. Upo bahasa Inggrisnya Rice. Sego dimasak gosong jenenge intip. Intip bahasa Inggrisnya Rice. Sego dimasak dawa jenenge lontong. Lontong. Lontong bahasa Inggrisnya rice. Sego wingi jenenge wadang. Bahasa Inggrisnya rice. Sego dipepe jenenge karak. Bahasa Inggrisnya rice. Ya iya. Jawa kuwi. Kok sego lele, padha-padha kotorane lho, metu sangka silit yang berbeda, namanya berbeda kok. Ayo, tak takon karo Kuntet. Ayo. Kotorane sapi jenenge Letong. letong, kotorane wedhus jenenge Crintil. Lel, kotorane pitik jenenge Telek. telek lencung. Mantesan kan mau tak ajak ngaji ora nyambung wong uteke kebak telek. Oh, ala tibae utekmu iki telek tok to, Tet. Tet. Jangkrik. Telek. Ini lho Pak Lencung. Kowe utekmu telek tok ya, Tet. Mulane Kowe ndelok to rice mula rice wis ora roe rice. Lontong apa jenenge? Long rice. Iya ngono. Apa artine? Long rice long iki dawa rice iki ora. Nasi panjang. Long rice. Nasi Upo. panjang niku. Upo one rice. Ya ora penak ya. Ya ora penak. Mboten enak ya. Kandhani kok. Ya, Bahasa rice. Inggris sih gampang kok, Le. Buku bahasa Inggrisnya? Buku tiba kedebuk. Jam tangan bahasa Inggrisnya? Clock. Clock. Jam tangan rusak. Oh, klok, oh, klok. Kuwi Kucing suwo. bahasa Inggrisnya? Cat. Cat kucing sikile papat, cat biyen. Nggih. Nek ireng napa, Mbah? Black. Black. Kucing. Cat Cat. ngono lho. Nek mati. Dead. Dead, black and dead. Oh, apa bahasa Inggris kok black and dead. Dead. Black and dead. Black and dead. Kucing mati black and dead. Kucing ireng mati. Padha karo istilah wong Yogya le. Bojo papat kuwi istilahnya Superman. Wow. Ngoten, Pak? Oh, bojo papat Superman. Istimewa. Bojo telu gentleman. Ah, bojo loro powerman. Powerman. Bojo siji cemen. Emen lo. Cemen, Abah, siji cemen. Aku ya siji cemen ra apa-apa. Nggih. Aku Pak Bupati iki kelasnya mung kaya tikus. Lah kok ngoten, Mbah? Mlebu metu lenge mung siji. Sing gawe larang ki ya ngene iki lho. Le. Ya, nggih. Ngono Yanto transfere murah. Alah iya. bangeten ya. Anton. Aku yang gumun ini ning Pasuruan, akeh pisan iki lho gumun. Ngapa le? Kuwi lho bakul lho enek lampune barang jesete ning ndi lho. Eh. Ini nyapun dadak mikir bakul barang lho. Lah kalor ngidul. Aku yakin senajan aku urung ndelok, mesti bakule lanang. Lha kok saged, Lah Mbak? lampune sorop mergo duwe dinamo le. Oh iya. Ket mau lho tak pikir, kuwi jensete ning ndi aku. Kuwi baterainya kuat iki. Kuwi. Pokoknya malam hari ini Pasuruan full senyum Mas. eh. Full senyum Mas. eh. Makanya Pak Bupati tambahi dana kenakalane Mas. eh. Sing satset Mas. eh. Set Mas. eh. Lah, apa amanat Nahdlatul Ulama, aturan yang kemudian pengen ditegakkan di Indonesia? Ada dua amanat. Satu, amanat keagamaan. Dua, amanat kebangsaan. Niki kalau aturke karena momentum Agustusan. Jangan sampai kemudian kita melupakan jasa para pahlawan. Bapak Ibu yang saya muliakan. Yang pertama, amanat kebangsaan. Apa amanat kebangsaan Nahdlatul Ulama? Menjaga dan melestarikan amalan Ahlus Sunnah wal Jamaah supaya bisa berjalan dengan baik, diamalkan sebenar-benarnya, keaswajaannya. Maka Anda lihat, dulu sebenarnya Pak Bupati, kalau kita kemarin dari Mekah, Madinah. Mekah, Madinah itu dulu Ahlus Sunnah Pak Bupati. Tapi semenjak perjanjian As-Saud dengan Abdul Wahab, maka kemudian mereka menjadi Wahabi. Pertanyaannya, kenapa mereka menjadi Wahabi? Karena di Arab Saudi tidak ada organisasi yang menjaga keberlangsungan Ahlus Sunnah. Maka hari ini orang masuk ke Indonesia Wahabi mengatakan apa? Nggak penting NU-NU-an, yang penting Ahlus Sunnah. Saya bisa pastikan orang yang mengatakan tidak penting NU-NU-an, yang penting Ahlus Sunnah, itu mesti cangkeme Wahabi. Mergo ketahuan, akhirnya mereka marah-marah sama kita. Maka mereka bilang apa, Li? Pas kita solawatan kayak gini. Mereka bilang apa? Solawat ki entuk, tapi solawatan nggak entuk. Tahlil entuk, tahlilan nggak entuk. Yasin entuk, yasinan nggak entuk. Mereka gagal paham hanya dengan kalimat an. Aku saiki tak takon karo Percil, apa bedone Yasin karo yasinan? Kuwi bedone titik, Le. Yasin kuwi durung diwaca, lak wis diwaca jenenge yasinan. Tahlil iki durung diwaca, lak wis diwaca jenenge tahlilan. Solawat kuwi durung diwaca, lak wis diwaca jenenge solawatan. Masa mau gara-garaan ra entuk kan bahaya. Katok entuk, katokan ra entuk. Ya gondal gandul. Iya kaya jaran. Nah, jaran. Lah ya gondal gandul ora kok jaran. Kotang entuk, kotangan ra entuk. Ya kewer-kewer. Lah ya keri. Wah. Lah iya, kaya ngono kok iso. Makanya jenengan beruntung ning Pasuruan bupatine NU, wakile Gus Mujib NU, semuanya NU. Sehingga apa? Keberlangsungan Ahlus Sunnah ini bisa kita pertahankan. Kula niku napa to kok teng TV, teng media sering gegeran karo tiang-tiang Wahabi. Karena saya nggak terima bangsa ini diosak-asik orang yang kemudian pengen mengganti ideologi Ahlus Sunnah dengan Wahabi. Mungkin kemarin saya diskusi dengan Pak Kadensus, Pak Martinus. Saya ditanya, kenapa toh Gus? Karena orang Wahabi itu kan menangan dewe. Semua orang dikafir-kafir, ke, dibit'ah-bit'ah, ke, disesat-sesat, ke. Padahal surga kuwi ombone bumi dan langit. Lah kabeh wong mau kafir-kafir, ke, jangan-jangan isine surga mung telu. Awakmu, bapakmu, karo anakmu. Surga ombo kok mau untal dewe, cuk, cuk, gitu loh. Loh. Kita itu berbeda biasa, Mas. Saya dulu tinggal di masjidnya orang Muhammadiyah nggak ada masalah 4,5 tahun. Muhammadiyah nggak kunut, aku kunutan ya biasa-biasa saja. Tapi saya yakin kalau di Pasuruan sudah tidak ada lagi orang bertengkar gara-gara kunut. Kenapa? Karena baik orang NU maupun Muhammadiyah di Pasuruan sudah jarang yang sholat subuh. Subuhane jam 7, ini tambahi, usolli fardhu subuhi kawanan lillahi ta'ala. Biasa saja. Pak Bupati, kula niku zaman kuliah belas nanti duit. Akhirnya manggon teng Masjid Muhammadiyah 4,5 tahun. Maafi muskilah. No vote vote ora ono masalah. Masalah mung siji, gara-gara aku manggon Muhammadiyah aku kuru le bobotku 40 kilo. Kenapa? Muhammadiyah belas ora ono selamatan kok. Wah, akhirnya aku pindah teng masjid wong NU le. Ya Allah, aku langsung lemu. Lah wong NU dititik mangan le. Yasinan mangan, tahlilan mangan, solawatan mangan, perjanjian mangan, manakipan mangan, mujahadahan mangan, istighosahan mangan, rejepan mangan, ruan mangan, megengan mangan, tanggane lara njaluk didongake mangan, delalah sing lara mati mangan meneh. 7 dina. Nganti rupane Yanto kaya takir tak kandhani. To, ganjel to. Ganjel weteng Pak to. Yanto viral. Maka ibu-ibu nanti pulang pengajian tanya sama suaminya, tadi apa isi pengajiannya? Yanto takir. Aku diancam karo Yanto. Hati-hati mburi iki lurah kabeh jenenge. Ora malah isin kene wis ngundang kono urung. Iki berarti lurahe oke. Kathah, Pak. Lurah tak kandhani le. Pripun? Kan aku kancane Pak Jaksa Agung. Nggih. Lurah kuwi biasanya ning Indonesia kan akeh banget sing mlebu penjara. Nggih. Ternyata lurah sing mlebu penjara kuwi dosane mung siji le. Napa? Nguntal dana desa tak kandhani. Oh, nggih, nggih. Hati-hati. Mila lah Pak Lurah pengen selamat aja nganti nguntal dana desa. Mila aku bola-balik kondo le. Kewan sing mangan tanduran ning sawah jenenge bajing. Tapi kok ana pejabat nguntal duwite rakyat jenenge bajingan. Dianter ngomong bajingan. Salah men aku diancam mburi lurah tok tak onek-onekke sisan. Lah iya. Kompak. Oh, ten kula ki lak guyon berarti aku seneng le. Nggih, Kaya aku wingi diundang ning Jakarta to karo DPR. DPR takon, Gus, napa wong Indonesia niku bener ngendikane Kiai Ma'ruf? Kan Kiai Ma'ruf dawuh, yang besok banyak masuk surga itu orang Indonesia karena berdasarkan kepada hadis mangqala la ilaha illallah dakhalal jannah. Sementara orang Indonesia itu muslim yang terbesar di dunia. Tak jawab betul. Termasuk anggota DPR, Gus. Enggih. Akhirnya DPR mlebu surga. Ketemu Kiai Pasuruan. Protes karo malaikat. Malaikat kula ora trima. Niku kok ana anggota DPR sing korupsi, napa mlebu surga? Malaikate jawab, Pak Kiai Pasuruan jenengan sing sabar. DPR korupsi itu masuk surga hanya kunjungan kerja. Kita kok mlebune bareng Banser mau to kita. Jenenge Pak Ketua Dewan matane. Amanat kedua, wis 2:30. Nggih. Lha iki luwe lho biasane sak jam lho iki sak jam luwe. Wis 2 jam lho aku jam 09.00. Lah aku lho dolan bakul sampe tak omong ilang kabeh lho wisan. Soale dinamone wis mati lho. Ketoke mati ketoke. Ayo lampune ning ndi lho bocah ya. Awake dhewe wingi sing larang ning Kendale dihil banget yo. Nggih. Iki sing murah kok suwe banget iki lho. Iki dalam rangka Pak Bupati DP tak kandhani lho. Oh nggih nggih mboten apa-apa. Aman aman. Aman, los. Los ra rewel pokoke. Rewel. Info. Oh. Pak Bupati DP, info. Se. Kowe menawi percil kentun mawon teng. Oh, kentun mawon ya. Wis kentun mawon, Cil. Iya, Cil. Besok langsung ngadap ke Kejaksaan Negeri Kabupaten. Modiar aku ya kowe. Diaudit kowe. Lah napa? Gelem, Cil. Pak, lah kula kalau wingi teng Hongkong wis 35 dina mok tambahi. Niku. Jadi kalau Ki Entus niku lak mbiyen almarhum Ki Entus duwe gamelan jenenge Satrio Laras. Lah percil mulih ke Hongkong beda. Satrio Lapas. Tapi kan luar negeri. Rupamu bangga luar negeri penjara gaya. Ya ben. Ning ana hikmahe lho, Le. Iku wae no. Kowe mben ora di penjara, ora mungkin karo kuntet lho kene tenan lho, Le. Nggih. Heeh. Mboten mung tinggal batang kali niku. Makanya aku dadi batin. Nggih. Jangan-jangan kowe di penjara mergo dongane kuntet. Wah, Le. jangkrik iya ketoke. Kayak grup dhewe ae. Nyapa to yo. Aku ono ae. Ae dhewe kan golekno syarat ning gone Gus Samsuri. Nomor loro, amanat Nahdlatul Ulama untuk menegakkan aturan nopo? Amanat kebangsaan. Bapak Ibu yang saya cintai, apa yang diamanatkan oleh Nahdlatul Ulama? Menjaga keberlangsungan negara kesatuan Republik Indonesia dan menjaga Pancasila sebagai ideologi negara. Maka NKRI harga mati. Kuwi ngono, Cil. Jarene NKRI harga mati, tuku bendera merah putih mau nyang lah lah. Kakean. Lah tuku 10. Masih tok kan kok tangga-tangga tak nyang. Lah ini penting. Kenapa? Karena ada banyak pikiran-pikiran yang mencoba meracuni kita. Dengan mengatakan Pancasila sudah tidak lagi cocok dengan Indonesia. Saya katakan apa? Ada kelompok orang yang memaksakan tafsir keagamaannya dianggap paling benar, sehingga menyalahkan tafsir orang lain. Sehingga kemudian muncul bahasa apa? Hormat merah putih itu haram. Pancasila tidak cocok lagi menjadi ideologi. Kemudian apa? Mempermasalahkan bentuk negara kesatuan Republik Indonesia. Pertanyaannya begini, dulu ada Ustadz Gus mengatakan apa? Cinta negara, nasionalisme itu tidak ada dasarnya. Satu, dia ngomong seperti itu. Tapi lucunya apa? Begitu Palestina dibom karo Israel, bengok-bengok bela Palestina. Saya juga membela Palestina, tapi pertanyaannya apa? Untuk mencintai negaramu, kamu mempertanyakan dalil dan dasarnya. Sementara membela negara lain, kamu tidak pernah mencari dasar dan dalilnya. Utekmu ki kepiye? Kualik uteke kuwi. Kalau kemudian saya, Palestina perlu kita bela, tapi mohon maaf, mencintai bangsa ini hukumnya wajib. Kamu mencintai bangsa ini harus mencari dalil. Kenapa untuk membela Palestina Anda nggak perlu dalil? Apakah Nabi mengajarkan mencintai negaranya? Iya. Kenapa Nabi mencintai tanah Arab? Karena beliau lahir dan besar di Arab. Maka begitu pindah dari Mekah ke Madinah peristiwa hijrah, apa doa Nabi? Beliau mengangkat tangan kemudian berdoa, Allahumma habib ilainal Madinah kahubina ila Makkah au asyad. Ya Allah ya Rabb, anugerahkanlah aku mencintai kota Madinah sebagaimana aku mencintai kota Makkah. Kenapa Nabi mencintai tanah Arab? Karena beliau lahir, besar, berjuang, hidup, dan meninggal di Arab. Kenapa kita mencintai Indonesia? Karena kita lahir di Indonesia, besar di Indonesia, mencari hidup di Indonesia, hidup di Indonesia, dan mati di Indonesia. Pok. Aku lah ngomong kebangsaan, aku emosional. Karena ini ada paham-paham yang mencoba mengotak-ngatik persatuan kita. Makanya mohon maaf pesanku, lak wong Pasuruan kuwi pengen rezekine lancar, uripe makmur siji. Ayo kita jaga kerukunan di bawah bingkai NKRI dan Pancasila. Mosok Gus, aku di tag Instagram. Awas hati-hati lagu musyrik. Aku mbatin lagu musyrik iki apa? Ternyata lagu musyrik yang dimaksud adalah lagu Padamu Negeri. Kenapa? Karena menurut yang bersangkutan itu bertentangan dengan firman Allah, Inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Hidupku, matiku, sholatku, ibadahku hanya untuk Allah. Kenapa untuk negeri? Ini namanya jaka sembung bawa golok, gak nyambung blok. Jaka sembung makan nasi pincuk, gak nyambung. Ini kan pemerkosaan ayat. Pemerkosaan ayat. Maka Kanjeng Nabi ngelek-kelek. Man fassaral Qur'an bi ra'yi falyatabawa maq'adahu minan nar. Barang siapa menafsirkan Al-Quran sesuai dengan kemampuan akalnya sendiri, siap-siap mengambil tempat duduk dari api neraka. Maka coba sebelum kula ndonga, wong mriki kula ajak syukur, kula menyanyikan lagu syukur bareng-bareng untuk Indonesia. Bahwa kemerdekaan yang kita peroleh ini merupakan ridhonya Allah. Maka wajib bagi kita untuk menjaga dan mempertahankannya. Shallu ala Nabi Muhammad. Dari yakin ku teguh, hati ikhlasku. Tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur apa itu? Jangan di bawah, jangan di bawah. Kehadiratmu Tuhan. Saya bagi bendera, tapi tolong jangan ditaruh di bawah. Dari yakinku teguh. Banser dibagi. Dadi ikhlasku penuh. Akan karuniamu. Tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan kehadiratmu. Semuanya berdiri. Semuanya berdiri. Semua berdiri, semua berdiri. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu. Tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Sekali lagi, yang lebih kencang untuk Indonesia. Dari yakinku teguh, hati ikhlasku penuh akan karuniamu. Tanah air pusaka Indonesia merdeka. Syukur aku sembahkan kehadiratmu Tuhan. Kehadiratmu Tuhan. Dengan sikap sempurna kita menyanyikan lagu Indonesia Raya. Hiduplah Indonesia Raya, tu dua Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia kebangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita bersatu, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya. Bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka. Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah Hasbi Rabbi Jalallah ma fi qalbi ghairullah Nur Muhammad sallallahu la ilaha illallah. Sekali lagi yang lebih khusyuk. Hasbi Ghairullah Nur Muhammad Sallallahu la ilaha illallah. Sallu ala Nabi Muhammad. Pak Kiai barokah donga Kiai. Dulu. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa alihi washabbihi ajmain. Allahumma ja'alna bil imani kamilin wa ja'alna min ibadikal muttaqin wa min ibadikal khashiin wa min ibadikal zahidin wa min ibadikal sabirin wa min ibadikal syakirin wa min ibadikal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin. Amin. Allahumma ya Allah yassir lana umurana wa hasil maqasidana maqasidad dunya wal akhirah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ya hayyu ya qayyum ahyi jam'iyatana jam'iyatan nahdlatul ulama hayatan thayyibatan ila yaumil qiyamah bi barakati falanahyanna hayatan thayyibah bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa adkhilnal jannah ma'al abrar ya aziz ya ghaffar ya rabbal alamin. Sallallahu alaihi wasallam Muhammad walhamdulillahi alamin. Al-Fatihah. Fatihah sekali lagi untuk semua hajat kita dan untuk bangsa Indonesia. Pas iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in diulangi 11 kali. Ala hadiniyah. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. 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 Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta alaihim. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Walhamdulillahi rabbil alamin. Pasuruan Gempol matur nuwun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.